Shalom Bapak Ibu, sedherek ingkang kinasih, ingkang Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Satya Lisanggita Delvia Prabawati, saking Gereja Muntilan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar penyaraos Sabda Winedhar. Dinten samenika Jemuah Legi 18 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Purwaning dumadi 13 ayat 1 dumugi 18. Jabur gangsal 11 Efesus 3 ayat 11 dumugi 21. Kanthi jejer katresnanipun Gusti Yesus ingkang lebet. Nats menika kapetik saking Efesus 3 ayat 18. Aku ndedonga supaya kowe karo sakehing para suci bisa nyumurupi sapira ambane lan dawane sarta dhuwure lan jerone Siye Sang Kristus. Menapa wujuding katresnanipun Gusti Yesus Kristus ingkang panjenengan raosaken wonten gesang padintenan? Pranyata bilih katresnanipun Gusti menika saged mawujud lumantar pakaryanipun, inggih pakaryan ing salebeting kaasoranipun lan pakaryan ing salebeting kahuluranipun. Pakaryanipun ing salebeting kaasoranipun nalika panjenenganipun kabebetaken dening Roh Suci. Miyos saking prawan Maryam, nandang sangsara, kasalib, seda, kasarekaken, lan tumendak dhateng teleng palimengan. Pakaryanipun ing salebeting kaluhuranipun inggih nalika panjenenganipun ing tigang dinipun wungu malih saking antawisipun tiang pecah. Semengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tanginipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Perkawis-perkawis menika nedahaken bilih menika ingkang dipun tindakaken dening Gusti Allah menika satunggaling perkawis ingkang boten saged dipun mangertosi dening alam pikiranipun manungsa secara kamenungsan ingkang winates. Nas dinten menika satunggaling perangan saking pandonganipun Paulus wonten ing ayat 11 dumugi 21. Inti saking donga menika inggih menika kado pundi saged sangsaya mangertos katresnanipun Sang Kristus. Saking pandonga menika nelaksakan bilih kula lan panjenengan boten mangertos sapira ambane lan dawane sarta dhuwure lan jerone Siye Sang Kristus, supados saged anggadhahi pangertosan ingkang leres ngengeningi katresnanipun Sang Kristus temtu dipun betahaken pandonga menika ingkang dipun tindakaken dening Paulus. Ingkang dipun dongaaken inggih punika supados saben tiyang pitados saged mangertos utawi anggadhahi kakiyatan temtu sanes kakiyatan diri pribadi. Katresnanipun Gusti Yesus temtu kathah lan akeh sanget satemah kula lan panjenengan boten saged kanthi sampurna mangertos. Ananing satunggal perkawis ingkang wigatos inggih menika bilih katresnanipun Gusti Yesus menika kages kasanan kula lan panjenengan. Mila sumangga kanthi datan pedhot ngujukaken pandonga supados sangsaya mangertos katresnanipun Gusti Yesus. Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.